Terke gongeng panuwun diajem sampun katur manis. Nyatane ya aku jek beraya-beraya. Ki sing penting wis diatur ki. Kaget. Saben bengi semono. Nano nano. Nano nano nano. Dong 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 dong. Nano nano. Lah piye to? Lah kowe mau nanu-nanu. Lah kan nanu kan permen. Saban bengi. Nyawa. Cengkok lu kita. Weh, gaul lo. Cengkok rege lo, Bro. Iya, iya, iya. Ko monggo Mas Bogel siap-siap nyakil. Iki Mas Bogel kepen nyakil. Yuk, blah. Oh, edane kowe karo Mas Bogel. Abakso, abakso, somai. Hamung karo. Sano. Iki versi Ricky. Cengkok bawamu. Ora. Cengkok bawamu Ricky. Hah? Ora, dangdut, dangdut, dangdut. Kembali wapun. Kuno. Rapareng ngono kuwi saru. Kayak apa? Pacitan. Sarwi. Terus, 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 terus. Salah, salah, salah. Panas, hutan, aling, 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 aling. Caping gunung. Mangga. Woi, woi. Kayak tak dudut-dudut, entung, platong, entung, platong, dumpak, tung, jas. Makanya. Monggo Mbak Melani. Sembrono arek. Aku kok ngomong dulu-dulu ya opo.
profesi yo. Keren. Ngomong sih. Bintang tamu. Oh, binatang tumah. Tamu. Ya. Kalau aku nimbang kowe iki apa? Binatang tumah. Masa ana binatang tamu kaya ngono. Kowe budek. Oh, aku budek. Tak tes ya. Mbak Melani. Dalem. Oh, jelas. Wong ayu ki ora budek. Mbak Melani dalem. Lisa. Woi. Anaknya piro, Mbak? Kali. Ayo ya. Ayo ya. Loh kan, budek toh. Gini ngono kok ngangkon bintang tamu. Kurang ajar kowe. Wis kurang ajar loh. Kok wis kurang ajar karo aku ngono. Wis budek. Saiki genti tak tes. Wah, aku kok iso no, kene jelas wae wong pernah teko Sulawesi mosok ya budek. Mbak Melani. Napa, Mbak? Loh. Napa mbak lo kuping dirungai ya aku ki ya tengen dalem dalem mesti bahkan ayo tenang wae kabeh mau kahanan aku ki lo tengen kuping ki wong ngomong apa ngerti alah ket mau deh nanti super aku mau kene wer takon napa mesti krungu sik andum anu sik cah anu ke ayo selurasi kok malah entek eh ku toko kono ah wes iki aku ku wer takon napa tetep krungu mergane aku ki sehat ora kaya kowe baleni Budhe Jumadi teko Budhe Jumadi matur nuwun Sugeng Rawuh Budhe Jumadi anje walah ibu cek dipikir kaya wer aku kata yalah lha iki botol iki ya botol Bu ya kene ora urusan. Aku ker mbok takoni model kepiye tetep krungu masalahe aku sehat beda kowe wong loro. Wo ngono. Lisa. Dalem. Wis duwe bojo? Sampun. Anakmu pira? Kalih. Anane? Oh, dek wingi kula saking anu, saking panjang. Anane? Oh, dek wingi yo nggih anu. Anane apa? Ora pareng ngono kuwi. Ngombe ya ngombe, wong jenenge dijak ngobrol kok ngombe. Dientekke sik, ayo dientekke. Ya terus dientekke. Nek dikandani kowe dhewe wingi nang anu numpak apa? Motor mabur mesti. Karo sapa? Golek MC Leo Mbak Di. Eh? Loh, aku kira nyembur kowe kok malah mbok takoni wae lho. Oh, kowe ora nyembur aku yo, Ndang. Engko numpak Grabik. Ora keneng, ora keneng, ora keneng. Mesake ta yo. Wis mandang tek ya, Mas. Ah, mandang tek. Kasih murah jelas lho. Mandang tek roku untung ora suwek, Mas. Ndang tekke. Mbak, entekke, Mbak. Tek iki, hah? Tek ni. Alah sak MC-ne mbok entekke yo aku ikhlas, Mbak. Kok aku mulai dhewe. Hazah. Kayak iki kepiye nek mengot-mengot ini. Kowe mau kok gelute tenanan ngono to? Ya nek gelut ki tenanan dia nek gelut ndak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Apa? Apa? Tak kandake dipotong nganu lho. Dipotong lho. Ayo tak omongne piye? Ora. Masa ana campur sari Kramat Jati. Masa eneng campur sari Ragil. Iya tintake. Teke. Najan, yo. Najan. Ayo. Najan. Waton. Sarto. Kumandang cara.
Awak yo kabeh iki gek selak ndang kok ya, Dok. Selak konangan. Yo. Wis, Mas. Wis. Ndang anu, sisoh tangan. Gunung desa tadi rejo, belok bom balap kampung.